pintar. Alhamdulillah selamat malam juga dalu good night. Dalu. Komplek. Alhamdulillah iki wonten Mas Daru Kartiko. Nika wonten Mas Akbar. Ojo kuwatir Mas Daru. Begitu aku muka kan aku bawa HP, sama bawa HP dah. Mas Akbar gue tas. Alamat iki mesti nyawet Mas Akbar. Iki isine normal iki. Tane wonten iku asline Akbar. Mas aku. Alhamdulillah derek mangani bagio iki wis oleh mik dhewe-dhewe iki ya didet to, cak bagus. Kowe lho jendalu Mas Anggi. Wis dalu. Itu apa bagio? Tito, Pak. Ya kok nyeluk bagio. Pak, ngrangkani pura deh, Pak. Ya aku lek metu iki modal petuk tumbu. Ini wangun iku grup. Bertigani iki. Bertigani Petuk tumbu tutup iki. Iki tutup metu wis gawe ikan sirai ditutupi lah ngoten. Ya wis Ben kita kaya sepi. Iki diaturi napa Mas? Sing katune hormat itu ae cukup wonten nomor dawuh Mas itu jenengan kan sing senior gitu manten sepuh lan arep larung-larung pantun nek kula kan mboten panggung. Anu lho, dalang tuwek ngono lho. Ya mbok ae. Wis pokok derek mangani bagi lah Mas Akbar. Coba Nek kula kan dicarano. Ben ketularan. Karena wong urip ki arep mlaku nang ndi parane. Ayo. Kuwi bakale mlayune ya ning omah-omah. Kuwi sekolah dhuwur, kuliah ning Solo, kuliah ning Irak upamane lho. Kuwi kontek-kontekane ya mesti omah. Jadi ketularan. Ayo. Jadi kaya Mas Daru Kartiko barang ngene iki wis padha ae. Arep cita-citane rono-rono ora urung ya mung omah. sik to sing urung omah Mas ya Mas. kula no. Ya iki gak nemu urung payu. Urung Ah. dereng Urung payu. Mas Urung nek jaran iya. Oke, pilihannya Wonten. Iya. Wis sing urung dadi manten iki Mas Akbar iki karo coba banget tak omong. Dalang iki urung pati. Iki Mas Anggit. ringgit jenenge ringgit Pak. Kaya jenenge kaya Pak Malaysia ringgit wae. Layak to layak pito ora mau nuturi jebul wonten niku. Mriko Mas Anggit laras presiden. Nggih, Mas Mani nggih. Jokowi, Pak. Prabowo. Lah nggih presiden. Nggih. Ya nembang mawon ku awake dhewe. Nggih, kembang mawon timbangan. Ya nggih, no. Kembang nggih. Mas apa nembang apa? Sino mau panu yo, saut-sautan yo. Yo, Pak. Ayo ya. Saut-sautan. Bawa kan, bawa mawon. Bawa ae. Ya. Mana nyangka taman kuwi apa liyane? Sing iso kabeh. Nggih, sing Kuwi cakepane bendera roh kabeh. Ah, kuwi lho. Lah aku dhewe yo ora roh kok. Aku roh mung pucuke kok yo. Nggih. Dumong ayu pepujang iki dadak kula pun ta? Dereng. Lha iki mau apa iki mau? Kabeh urung. Ah ya ora apa-apa to ya. Isane yo iki. Hati Aku mau kuwi. Kulo mau Dengan dia, dengan dia. Oh, iya. Iku kowe tak jak ngedep apa ngedepne grup lawak. Napa bertigane napa? Kaya mesem bar dipoto, mesem awake Wong nandang asmara apa pengusul napa Pak? napa? Jenenge pengusul Mas Akbar kula Dipoto. Kalau ket mesem mergo saiki dipoto. aku tak ganti mesem. Ya pasti di mesem ya dipoto to Mas. Mereka juga matur bangun rawi para kanca seni kabeh ya Mas. Nggih. Anggit luar biasa, kanca-kanca dalang muda padu datu pakumpulan dalang muda. Kampung dalan Dalang anom tulung agung. Iki sok dadi paku tutu. Apa kuwi? Pakumpulan dalang tuwa tulung agung.
Lucu tuh. Enek anom mesti enek tuwa. Iya. Nah, jadi ben langgeng ngoten lho. Juga nek kanca-kanca saka dalam Muda Blitar damel sesaji. Oke. Ya rawuh. Dewe Mereka pengrawinya ya kok tulung aku. Aman-aman materi ini. Gua ngono. Ya kanca-kanca tolong aku ngenten gitu. Iya. Terus tunggal kali. Ya sing rasa batine tok sing umur. Wis pokoke syukur gathuk lah. Kerukunan kok, kerukunan. Rukun iki. Masih Rukun. gender gitu ya anakku juga. Waduh ae. Sing kali sing putih, Pak. Besok kapan katakan jejeran wong ayu Bino mimi umamatno sira Kita-kitaan ini konco-konco seni menjadi kata sangat Komplit. kabeh nderek ndonga buat pinanganten kekali Mbak Edang sih tadi. Mbak Endang dulu di bangsa. Mbak Edang Bu Tito kan Mbak Tito. Mbak Endang dulu itu. Pokoknya semua Mbak Edang kalian Mas Tito Banyu Tito Tirto pula ya Banyu. Muga-muga tansah nanti yo Mbak Siti seger waras, kula sadar pangan rezeki, Amin. karire saya lancar. Amin. Pak sadar, ayo sampean sing pamit. Nah, Mas Tito mampir iki kedah Mas. Kedah mawon. Dan pamitan ngoten lho Mas. Niki mau anu Mas. Mas Tito niku sampean matur pindho niku wau piyambake langsung mlebet kelingan. Oh kelingan. Aku iki duwe wingi. Terus apa bawa mulai? terus ngomong-ngomong lha kudu tukang ngecek. Oh, buah bisa jadi. Buah bisa jadi. Sehat selalu nggih. Gua ngomong duda-duda iki kok piye to? Aku yo melu lho. Piye to? Nah, piye? Buat neng kono. Sampeyan nek Kari. wae. Wis ngono ya. Sehat selalu. Sehat selalu. Ini buat bersama aku. Tuh, nggih Bapak. Aku ngopi karo aku. Ini potongan bal-balan. Nah, bapak bal-balan karo gugun. Sehat selalu ya. Pangestune buat Bapak. Waalaikumsalam siji. Pripun? Ojo mekatan. Nggih, amin amin pangestunipun. Ayo Matarame Mas Matarame ditabungan.